Budi mau menek kates ya, seperti Arjuna menek kates. Budi jangan malu dong. Ese. Yuk, Mas Budi. Mas Budi sedang menek kates, kayak Arjuna menek kates. Iya betul. Betul. Wah, petang kamu sih. Mas rengenge po. Halo. Yo. Ya. 3. Sing rada gedhe ngono lho. Apa nang 4. Ora maksudnya sing iso dhewe ketok iku po. Ya. Mule. 4. Cacar yo gak enak kok. 5. Engko 6 7 wonge engko. 6. Oh, 6 mati. Cukup tara piye iki? Hah? Cukup tara. Itu. Bo. Sik, satu wis sepisan kas engko nek kurang darah karwan. Ngono ya? Yo. Pitu. Ayo lek lagi 6. Ana manteng ning omah piye? Gawe piye? Apa? Atas mateng ya? Tak bogo sisan. Lur. Yo. 7. Iku nek temen ngene iki biyen wonge kuwi terakhir ceblok. Ya melok tak nur ngalar ya. Ora gelem sasa. Ya. Kita kumpulkan. Apa iki ya wis sampe. Kumpulno kamu di kok nak kurang jembar. Cuk minggu jalone tak ketokno apa. Cuk minggu mek nae. Njong saiki minggu mana mateng kok. Mateng piye lho gowo? Gowo Tara Nur. Ora kamu iki kok. Ya, aja bana nare. Kes mesti walu yo. Arjuna manek kates. Iya. Terus aku. Kira-kira ngene iki kamu iki apa kamu iki? Ora terekam. Ora kam gak oleh yo. Sarung kok. Daerah ngene iki ambil. Ngene tak nuwe. Sedati yo. Kene en om di. Ori yo. Pasarak. Kau pun gak panas senja, enggak ditambah ni bala ni gonet video. Enggak biasa. Enggak ditambah ni bala gonet video ya. Mau yo guys.